jale meriah ya ora iya kaya ngunggahke piyak. Oh, se. Iya, kowe iki jan. Dong ya iki mribene wong turu malah bengak-bengok kaya mengono kuwi. Aku gumun saya wengi iki swara iki jar malah saya mantep. Nyake ora saya wengi kok saya entek ya, Truk. Nah, iya mergo kowe kuwi ora iso le nata mlebu metuning napas. Gareng ki boros kok. Ora kaya kowe kok, Truk. Aku ya gumun roko iki mbladhek pirang-pirang bengi ajeg swaramu. Ah iya gareng ki rong bengi wis ngorok. Lah mergo kowe iku ora iso ngatur mlebu metuning napas ngono. Iki grompol Mataram, iya. Nek aku tau krungu grompol ki werna-werna. Ana grompol Mataram, ana grompol Tek. Grompol apa? Tek. Oh, grompol Tek. Tek. Oh, ya grompol Tek. Piye tru pamane? Numpak sepur medhun Bantul ya genduk. Wedak pupur kerep disusul. Isa iki lho. Bantul ana sepur ana biyen. Saiki ora. Pamane nunggang sepur medhun Ponjong. Ponjong ora ana sepur. Lah ping tembang iki. Nunggang sepur medhun Ponjong ya genduk. Wedak pupur ketok pencorot. Seneng aku. Jajal nyoto iso nunggang sepur medhun brosot jajal. Nunggang sepur medhun brosot ya genduk. Wedak pupur kantone torot. Ana to ana sepure cilik. Sepure cilik kae kulan. Ora semua kok. Ning ana lho terus ya. Nunggang sepur medhun dawung ya genduk. Wedak pupur atiku bingung. Ya ampun. Ya ana tenan ana. Iki iso go walah gendeng dolan ngono wae. Iso go pinter piye. Numpak genduk. Oh, wondo ki nek kaya ember ya kaya ngono kuwi. Numpak genduk ra medhun-medhun ya sepur ngono ya. Wandamu kaya ngono. Wondo ki nek kaya kaya blungkang ya kaya ngono kuwi. Wis kaya blungkang wis kaya cumplung wis ora eka.